Indra pun mesakne Mas Indra pun mesakne. Niki badhe mawon suntik asam urat mesakne nggih. Dalem. Lho kok batine mumpung enek son ra apa-apa. Oh iya. Kok ya ijek wae lho iki. Terus-terusno. Wis. Mbok gambri terus. Terus. Ijek terus Mas. Aduh. Wong kowe saja yo nantang wae kok nantang. Kuno kan gak paham omah kundi. Aku cedhak kene lho. Terus-terusno. Aku ning kene wis tanggep omah dhewe. Ya iya to wong kelahiran. Lah ngomong adoh-adoh ki apa paham? Lah ora paham. Sopo aku? Lah kowe sapa? Aku. Ora apal. Mulai ijek lho. Ijek. Ben. Teneson. Ora kudu joget. Tenan ra joget lho. Mbah pun, Mbah. Mbah. Cek mau. Pun. Pun kadung seneng dolanan dadi ya dilanjut. Ora ngono nek dipateni loadinge suwe. Loadinge suwe iki jane nganggo memori kok so. Wilujeng dalu macange Mbak Limbuk. Wilujeng dalu Mas Dodok. Mas Dalang Fajar. Oh nggih. Pun pinten-pinten tahun mboten panggih jenengan. Wah. Terakhir teng nika teng pundi teng Dangilo nika nggih. Ya Dangilo mriko wah panggih jenengan mulai saniki perubahan Nggih kula kaya ketiban lintang iki. Ora tek lintang ya Lah, sampeyan gedene ya sloben. Nggih. Pun ta tegese kula teng mriki panggih jenengan niku seneng Mas sangat. Dodok, nggih. Ugi bombong manah kula kebanggaan saged ditimbali mriki teng Desa Ringin Tunggal. Nggih to luar biasa teng mriki niki. Nggih ta? Wau jenengan dugi mriki jam pinten? Kula siang wau pun mayang teng mriki kula. Oh, ketis siang wau nggih. Siang mau wayang ruwet. Nggih luar biasa. Ruwet tok ruwet iki wayang ruwet iki apa ana kok iki omonganku sing genah to. Wong ki mbok yo aja langsung nyelo-nyelo to, Mas. Mbok nganggo tata cara, aja angger ngomong. Sing genah sing penak. Lagi ngoten nggih, Mas. Nggih, kudune omongan iki harus rada sopan sithik. Nah, kuwi lho jenenge unggah-ungguh tata trapsila. Ah, betul. Wong kepanggih kalih Mas Dalang, Mas Fajar kok langsung nyelonong kuwi iki jane ra roh haluan to. Bis apa piye? Lah nggih to Mas nggih. Nggih. Jenengan pripun pawartosipun? Nggih, kula sae, sehat. Sehat nggih alhamdulillah. Tambah mekar awake. Wah, mboten apa-apa, sementing sehat, mekar ndas sementing sehat. Nggih, Tak dung-adungano jenengan laris. Ya amin nggih, Mas Dodok nggih amin. Sehat. Wis ngoten mawon. Pripun jenengan sehat? Alhamdulillah pangestune jenengan iki kula nggih saged dugi mriki nggih sehat. Nggih, kula namung ben dinten niku ningali YouTube-e jenengan kapan iso ketemu Mas Dodok. Nggih. Nggih nyatane sakniki pun kaleksanan niki kepanggih. Lah nggih. Nggih ta? Mas Dodok jenengan dalem teng Bojonegoro napa teng pundi sakniki? Kula teng Cepu. Ning asli kula mriki, kula beget mriku asline nggih derek Kecamatan Gayam. Dadi teng mriki niku mboten liya kula teng mriki niki. Nggih kados warga daerah Gayam mriki sami. Mriki wau nitih napa jenengan? Kula beto kendaraan. Kendaraan kali sinten? Kiambak napa? Beto rencang. Lah niki rencang menawa pesenane Pak Lurah. Oh. Njaluk dagelan tolak Pak Geblok. Iki kula betakne. Mulane malam hari ini spesial, Mas. Oh, lah kirane aku udan terus popino. Nggih niki tolak Pak Geblok ngoten lho. Kowe iki nyapa kok mesti nyelo-nyelo omong. Tak loloni aku nang ngarep nek menawa aku ditakoki lah kok ya cek Mas Dodok. Mari kowe ra duwe cara ben iso penak omongane ben ra tumpuk kan enek carane to, Mas. Omongane tumpuk jagung kowe kok. Tegese iki omongane ora hula-hulan ngono lho. Ulet-uletan. Ngono. Dadi enek tata cara lagi ngoten nggih, Mas. Nggih, sitok-sitok gentenan. Nah, gentenan ngono lho, Mas. Piye? Enek tata carane. Engko lek wis krungu swara ting tong, ganti sing ngomong. Dadi kepenak, Mas. Oh, lah kok gampang. Lho gampang nggo apa wong urip dienggo susah nyapa. Digoleki sing nayo. Ya. Paham kowe? Paham. Lek wis krungu swara ting tong, kok aku ganti ngalih. Ya. Kowe sing ngomong gentenan. Alhamdulillah Mas
Caca nggih, Nggih. balan nggih. Nggih. Niki nembe teng mriki pun ping pinten niki? Oh, kaping kalih niki Mas Dodok. Alhamdulillah berarti piyayi mriki nggih Nggih, tresna kalih alhamdulillah, jenengan. nggih. Ugi kenten Tesih pinetoya nggih. Nggih, nggih. Niki adicarane napa? Sedekah bumi Mas. Sedekah bumi, alhamdulillah tasik nguri-nguri kabudayan. Nggih, no. Sedekah bumi ditanggapke ringgitan Nggih. payangan sedalu natas. Lagi ngoten nggih Mas. Nggih, budaya Jawa niku kedah diuri-uri. Leres soalnya napa budaya Jawa kados wayangan ngene iki napa menika warisan dari nenek moyang. Nggih, Lagi leres, ngoten to Mas leres, nggih. leres Mas. Lah kowe kok gak ndang tingtong to Mas? Dirimu nak krungu dingdong. Lho, Aku gong krungu. lah kowe pengen ngomong apa ora? Ya pengen. Lah nek pengen ngomong kowe sik sing muni tingtong. Aku ngenteni dingdong. Jabang bayi. Oh, bayi sing muni dingdong. Kowe iki dong apa ora to Mas? Lah nak dong aku wis omong. Tegese tingtong iki kowe sing ngomong tingtong, aku lek pas ngomong kowe tingtong ganti sing ngomong. Lah kowe emang apa ngomong ngono to blok goblok. Wong kowe muni nek ape ngomongi dingdong ngono. Sebagai dagelan cerdas paling gak kowe harus menerima Kuwi dengan sebagai dagelan cerdas. Lah kowe Goblok e. lah goblok kok mlete iki piye to kowe iki? Jane urusane apa? Dingdong. Urung. Kaget aku. Cipok korengen tenan. Aku wis kudu ngomong kok. Lah iya mulane kuwi ndang ngomong tingtong kok gantian. Tingtong. Isih aku tak omong sik karo ngono. dalange. Nggih, alhamdulillah Mas. Nggih. Namung saged dherek dedonga mugi-mugi sak badan adicara menika tansah pinarengono sehat Amin. slamet Amin, rezeki nggih. ingkang Dingdong. Nah, ngono lho. Teng Tingtong. Teng desa Ringin Tunggal. Nggih. Nggih to Mas? Nggih, pripun? Sedekah bumi luar biasa. Oh, luar biasa penontonnya wah. Full. Masyarakat Nggih. mriki niki enten wayangan. Wah, sami rawuh. Dingdong. Teng. Tingtong. Masyarakat mriki tresna kalih budaya, Mas. Nggih. Estu. Mriki kok napa melih? Dingdong. Nek Tingtong. Wonten ing dingdong. tingtong. Jenengan mboten dingdong. Aku tak ngomong ganggu we. Kowe iki mbok Bar kowe aku ngono. Ya mbok rasa emosinan. Kowe nek emosinan apik lho. Apa? Kowe dina iki maca apa to, Mas? Kok kaya nyunggi bathok kowe. Iki sik kok nganggo. Lah piye wong sing cek apik ya iki tok. Lha lho. Sing liyane aneh aku anggere nganggo ki dasku rasane kotak. Gak disawang kurang anu. Enggak to. Sampun Halo, enggak. Iki sik aku sik wayangan iki. Wong kita sik anu. Iki wayangan iki. Wong kuwi kudu ngerti situasional. Situasine piye? Dalang ki repot apa Pancen ora? nggih. Oh, Mas komet karo Mas Dodok dagelane. Dalang nak dobel karo bakul gabah kuwi Bakul gabah dasmu kok somo ngene lho. Anu nyuwun sewu Mas Oh, Fajar. nggih niki Mas Dodok ajeng. Napa Oh, Mas nggih. Dodok? Nggih, pripun? Niki alhamdulillah lho nggih. Nggih, pripun? Mirsani piyayi Wah. mriki lho sing nonton nggih kuwatah nggih. Full sanget niki. Nggih. Derek bungah pokoke kula. Lah nggih sami kula nggih Nggih. bunga. Ditimbali mriki kebanggaan. Nggih. daerah mriki niku Pripun? napa telepon. Oh, gabah nggih. Nggih. Sing 3 ton niku Nggih. salap tenggene Mas Dodok mawon mboten napa. Lah Nah, niku soalé sing mriki bayarane duka pinten mboten cetha mengke gaweke gabah mawon cetha. Anu Nggih. nyuwun sewu Mas Caca. Nggih, nggih, pripun? Napa melip anu panjenengane Bapak Lurah saha perangkatipun ketingal nggih raket. Nggih. Guyub rukun sekali wargane nggih sae. Nggih, kawit dugi wae pun ingon terus pokoke. halo, kowe anggere sik telepon dalang tak bacok dasmu. Ah, wis patenono. Iya ya tak. Sadirut. Sadirun sapa? Sadirun. Dagelan Tidak nesunan omong. ya Mas. Kuriane. Ora purek piye kancane ngomong aku gak. Kowe lek pure api lho. Aku rada emosi ya. Nyapa emosi? Dan kene mlebu wong nyalami aku citok ae rene. Ngene ditanggap lho jane. Kowe sing Salah salah. nek monggo gawekne wedang. Kowe- ning kene bolak-balik foto. Sing salah dalan iki kowe. Nyapa to? Lah aku teko dik sambutane mbak-mbake wau roh aku kating jerit tok Mas. Mas Dodo. Ngono. Kuwi mau ora perkara apa-apa, lerekanmu lho mbok benekne. Paling ya kuwi. Ora ngono mari ngono terus salaman kepenak. Mriki nggih disugata lho nyuwun sewu lho Mas. Nggih. Dugi teke langsung kopi metu. Oh, jajan metu, krecek metu, mendaut metu. Apa mendaut Mas? Mendut. Oh, mendut. Mendut tapi nek daerah kempit kene iki mendaut. Lho, ngono kuwi lho. Soale luwih dawa saka mendut-mendut liyane. Ngono kuwi lho, Mula Mas. jenenge mendaut. Wis rasa nesu kowe wong jenenge wong Gak ki kawin aneh ta bagian. ngomong. Kowe ramong tenan. Wis puas-puasno. Tenan ramong? Iya.
Mas Fajar. Nggih, pripun? Jenengan ngertos ki Mbak nggih? Nggih. Dagelane kalih. Kalih Sing setunggalé mboten ngomong. mboten omong. Kira-kira pantes mboten iki anu bayaran. Nggih mboten pantes ya Mas mergawe jenengan. Ya ora kosong pantes jenengan tok kok. Ora pantes. Ditanggap wong ki wajib omong. Lah Suka iya. pare suka ngibur. Lah ya sing ra omong kowe berarti kowe ra pantes. Oh iya ya. Kok oh iya piye to? Ya tak ngepiyake tak senggak ya senggak. Ya paling gak ki ketemu kalih dalange lagi ketemu wis suwe ra ketemu kan ya sing penak to Mas. Penak piye mbok tutupi kuwe Ya ae. ndang ngomong Mas ngono. Caca. Nggih. Awis gak nyongko Mas nek sampean saged dalang luar biasa. Lah kok gak Iki nyangka? Pun Lah kok gak ada nyangka? anu ciri-ciri jenengan niku ajeng laris. Cirine Pripun napa cirine? cirine? Cirine pertama, Ha. enten sing delok. Ah. Niki ciri yang enten pertama. sing delok, nggih. Nggih, tangga kula dalang blas ra nek wong delok. Lah niku ciri-ciri ajeng laris. Mula dongane Mas Datuk niku mau kleru. Lho kok kleru? Muga-muga laris. Liru. Lah pripun Niku nek sebenarnya? kangge kula Nggih. muga-muga sedengan. Kok iso sedengan Kok piye to sedengan? Mas? Ini, Laris kan Di malah jalur- apik to lah, nggih, tanggapan jalur ra laris, leren. Mas. Ning ngeten lho. Ngeten piye? Wong laris kuwi mono ya coba. Iya. Wong sepi kuwi ya ujian. Iya. Dadi sing apik wong sedengan ae. Soalnya nek wong laris dalang laris bojone nang omah payu ya akeh. Ngono. Ya dagelan mlayu terus laris terus nang omah bojone diopeni wong kuwi ya akeh. Mula dongane sedengan. Lah, Nek wis iki. sedengan kuwi wis penak. Sedengan. Wayang bayar bank enek sing digo bayar. Oh, Lho nggih, ngono nggih, niku nggih, ilmu lho masuk niku. akal, nggih, Soalnya napa to? Man aradatu wa. Wah. Eh, Kowe ape dalil? Pucet. Aku lagi ngomong ngono tok wis panas. Ya ra, sing pucet e ora aku. Raimu dhewe ku ya bingung. Man aradatu piye ya iki? Piye ya iki? Lho, wong iki nek dasare, Mas. Dasare apa? Kados ngeten iki mboten kok sok-sok anggeren dalang mboten. Terus Pripun? Man aradatunya fa'alal bi ilmi, man aradal akhirah fa'alal bi ilmi, wa man aradahuma fa'alal bi ilmi. wah lah sepura. Wah, tenan iki. Lho. Artine apa kuwi Mas? Lho. Oh dalil ngene kok takok. Dalile mau lho Mas kok sampean kok ya ngerti lho. Man aradatunya fa'alal bi ilmi, Oh, nggih, man nggih. aradal akhirah fa'alal bi ilmi, Oh, nggih. wa man aradahuma fa'alal bi ilmi. Dadi wong ki ngono, Mas. Artine napa niku? Wis to karo kanca, kok mosok gak ngerti. Wong dalil kaya ngono cekake kok ya takon. Iya. Ngono lho. Nyuwun sewu wong lek dalil ku mesti wonten tegese wonten artine dadi dijlentrehna sing kepenak. Ah, lho, kuwi Mas. rak wong umum. Lah kowe Aku gak umum. Aduh. lah nyapa dalil Barang barang kowe sing ora omong. goblok ya kowe nyapa ngono mbok takon artine jelas gak iso. Kaya-kaya tak kira iki yo fasih. Sing penting iki gerakane. Wong ki mbok ya sesuai takrane awake dhewe dagelan ya dagelan kok iso teko dalil bareng kok iso. Iya, iya. Iki acarane apa paham ora? Tahlilan. Tahlilan gasmu trapuk. Wayang tenan. ngono kok sok. Wayangan paling gak nggih menyapa kagem sedaya warga mriki. Ah, niki Sing sinten? kepenak nggih Mas. Kata nggih. Kowe iki nyapa kok kucluk men to kowe iki jane kok ya. Jere kon menyapa. Yo menyapa ki yo sing penak kok niki sinten? Lah kowe ape tirik-tirik wong samene mbane mbok data siji-siji. Ya jane sensus to piye jane kok iso Sapa? yang paling gak menyapa niku nyuwun sewu Mas nggih. Pripun? Komunikatif dengan penonton. Nggih, Lagi perlu ngoten niku. to nggih Nggih. Mas. Lho ngeten lho sing penak. Nyuwun sewu Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan. Wah, sopan tenan iki. Tuku gapet kabeh telu. Lho, ibu-ibuke cerdas lah kowe kok malah dolongop. Kowe mbok yo muni cakep ya apa angele to, Mas? Cakep. Telat. Oh, kudu telat. Ora ngono, Mas, karena aku bar pantun kowe ngomong cakep. Paham? Paham. Tuku gapet kabeh telu. Terus langsung cakep ngono to. Astagfirullahaladzim. Oh, astagfirullahaladzim. Mas. Cakep. Telek pitik. Oh, nganggo telek pitik. Ora ngono. Tegese kaya ibu-ibu langsung tes disaut cakep ngono lho. Oh, Cakepmu aja telat. Dagage. iya. Tuku gapet kabeh telu. Lah kaki. Senenge. Malah punuk lho enak nesu. Punuk ya unta to piye kok iso punuk kok iso. Gak ya. Wis paham. Astagfirullahaladzim. Sabar. Innallaha masabirin. Artine Alah engko dipikirne. kowe iki aja sosok dalil mrawas Wong sabar kekasih Gusti. Nah, ngono maksudnya ki ndang ngomong cakep sing Iya, penak. kowe ape pantun to. Iya. Dadi ki ben enek kolaborasi. Aku ki ngolor waktu justru kanggo kowe ben gak lali ngono lho. Kowe berarti ngenyek aku lek iki aku wong lalinan ngono ta piye? Yo. Ngecek wae Ora. Tuku Aduh, wow. tak cipak korengen lho kowe. Aja sih, ndek ingi rung mari kok.
Ingsun ben ngomong sik, kowe engko nyusul. Monggo Sun. Sun Ingsun. yaku lho. Ngapunten lho Mas Caca nggih. Nggih. Mboten napa-napa. Nek aku wis kadung mikir iki kudu tak tokno kabeh. Adune lali. Tuku cakep. Lah, kowe kok ape ngrusak konsentrasiku ketoke dina iki kok. Jarak kok. Tuku gapet kabeh telu. Cakep. Mugi-mugi dusun pundi Mas niki? Kempet tansah sehat selalu Allahumma. Amin. Amin. Ana gabah telu apa gimana? Ya toh, aku wis ngomong toh, ora usah nganggo parian. Kowe iki bar ngono ae lali. Wong kowe bar karo bojomu takoki jere bar medang kok. Kok nganggo parian? Mbok rasane ka. Mang ning isor eling bareng kowe Lah ngomong sing tuku rusak. gapit kuwi Purwokantine ra ya mesti kempit. Wong tuku gapit terus desane apa? Ya saking gobloke wong ta kuwi. Pit gapit ya mesti oleh kempit to blok. Ya ngah. Lah ya. Iki nek gambok ganggu ya ora rusak ngene iki. Ganggu setan apa kowe? Lah kowe setan apa ora? Kene iblis kok. Malah sak ndure tuku bantal ning Purwosari. Kuwi mesti tal ngono. Kowe ngomong cakep gino to. Cakep kino. Ngomong tale banter abape badhek. Tuku lali. Gue tak lali iki. Aku ape ngomong jangkrik isung Kanca ndak oleh. geten aku. Tuku bantal ning Purwosari. Tak kok desane ndi? Mugi-mugi masyarakat ringin tunggal kathah rezeki Allahumma. Amin. Ada rezeki ra mergawe ya basa. Kathah rezeki mergawe. Wong kok mesti ngilokno kancane. Kan aku omongnya apa eneke to Mas. Wong ora lamis nemen-nemen. Lho, iki Wong lagi ketemu dalang kok pripun sehat. Lah nek ora sehat mosok dalang ning kene. Apa eneke? Pripun sehat iki biasa kata-kata wis dienggo karo liyane ora usah dienggo. Lah kuwi jenenge komunikatif omong-omongan bagi benage to Mas. Kok mbok Iya. sarana terus nyapa to kowe iki? Lamis tapi. Pas cedhak omahmu kemlinti kowe dina Piye to? Lho kowe iki nasibmu kari Pak Lurah. Tak kira kari kowe ngono kok iso. Nggih, alhamdulillah. Pripun Bu pun ngantuk dereng, Bu? Dereng sik mecicil nuak. Kuwi lho. Renek negara renek hukum tak tekek lho kowe. Wah, aku rek negara renek hukum roba rabi ya. Omongan kok anggere jeblas iki. Iki jenenge nyuwun sewu lho to anu Mas Caca iki. Jenenge wong Jawa, awake dhewe ning bumi Jawa. Ya paling gak kudu lamis-lamis lambe gapyak semanah kalih sing mirsani dalu niki ngono lho Mas kok men mbok srekali kok sok. Nggih, kula namung saged derek dedonga kagem sedaya ingkang rawuh. Mugi-mugi sawahe subur, panenane kathah Allahumma. Amin. Amin, alhamdulillah ringin tunggal tansah makmur pokoke ngoten iki lho kula remen. Anak sing ora duwe sawah. Panen percil. Iki gak enak terus. Lho lah kuwi ya muga-muga panane kathah. Kuwi nek sing duwe ya amun adek pas bar tandur. Lah nek sing ra duwe ora telongso. Lah terus kudune piye? Ya sing lengkap muga-muga sing gadah sawah panenane kathah melimpah. Sing mboten gadah tumbas. Ya kucluk kowe iki. Kok kucluk piye to? Tumbas ki nek ndek dhuwit ora ndek dhuwit piye? Utang. Bocah iki kok modele nyesatno wong apa? Berarti dia ya utang to. Utang. Anane dibangun bank. Kuwi ya kanggo utang-utangan ngono lho, Blok. Bank Jatim, Bank BRI, BNI, lengkap. Kok bingung men to kowe? Kowe iki modele ngekeki apa ki kawruh karo wong-wonge apa nyesatno kok? Kok nyesatno piye? Kok utang bank. Lah terus nek ditagih bank terus piye ngumunine? Yo semoyo to. Kok iso semoyo? Lah urung duwe wong utang bank ya wong ra duwe to. Iya. Lah wong ra duwe kok bingung nyicil. Nyantai ae. Jenenge kowe ki wong utang ra duwe isin ya kowe kuwi. Sing ra duwe isin iki wong pegawe bange. Ya kowe sing utang kowe, Bange. kok iso? Lho nagih nunggonku seminggu ping 3 lho. Ora tak kei kok yo cek rono-rono. Ora duwe isin. Iya to Mas Cacaku nduk Masuk akal to. Cak Sing ra duwe isin iki kono raine kantil tak tolak dereng gadah Pak ngono. So bar nyelepno Pak tak kirim ngono. Cek rono neh ping 3 lho. Lah terus nyawemu sapan? Yo kapan-kapan wong nduk jeneng nek duwe wong kono sing akeh duwe kok bingung. Lah mbuh karek kowe. Anjen yo karek aku. Kowe iki apa to? Wong Sing ngarani bedes ya sapa? Mugi-mugi ingkang rawuh ibu-ibu nggih, mugi-mugi putrane dados putra ingkang saleh lan salehah nggih Bu nggih. Amin alhamdulillah. lha iki nak meteng urung apa yo duwe anak saleh kok.
Karepmu piye to Mas? Karepku yo ngekek kaweruh. Lah kaweruh gak bener aku ndongakno putrane sing saleh lan salehah. Nggih to Mas nggih? Kuwi karepe awakmu ndongakno ning mungguhe para penonton kabeh iso nyakiti kan awakmu ora ngerti. Nyakiti kondi wong kata-kata donga kok nyakiti. Lah nek awakmu ngomong muga-muga putra-putrinipun dados saleh-salehah. Kuwi lek wis duwe nek urung duwe ya nelongso to. Anak kuwi penting. Ngono lho, anak sebagai penguat rumah tangga. Ya bener lah. Dalah wong enek sing majer. Iya ta? Majeri sapi to piye kok tapuk tenan iki. Omongane kok lemah. Majeri kok ya sapi kok sok. Lho jenenge wong omah-omah wis suwe Mandul kok piye ngono kok majer. Lah ya bingung to. Lah terus aku ndonga ngono kleru terus ndonga sing bener piye? Sing dereng gadah anak ya berusahalah setino ping 3 napa ping sekawan. Sapa ngerti Kok kaya ngombe obat ya sedina apa ping nganggo 3 caraku? Caramu piye? Caraku enek loro. Apa? Iki masuk akal. Piye kuwi? Ini cara yang pertama cara medis, Heeh. yang kedua ini cara alternatif atau tradisional. Lah bocah potongan kaya bathok kok ya iso pinter kaya ngene lho Mas sampean iki. Kathok ndasmu. Nek secara medis piye Medis iki? ya nang dokter nang konsultasi awake dhewe piye amri apike ndang gagi diparingi turunan. Ya ampun, ya ampun. Oh, Iki no. komet. Kowe ning ringin tunggal kok tambah cerdas kowe. Aku imbuh to. Aku gumun tenan lho, Mat kowe. Aku dhewe karo awakku dhewe gumun kok. Piye to kok awake dhewe kok gumun iki piye to kok? Cara medis. Kuwi secara medis. Iya. Lek secara alternatif piye, Mas? Iya diurutno. Oh, pijet. Aja lara. Lho, nganggo minyak. Lunyung. Lah terus piye to? In body. Gak diurutno. Diurutno piye? Kok kowe sik apa aku sik terus kene. Sing diurutno. Gendang kok sapa nepaki mandi tek plentu meteng. Awake dhewe lagi ndonga muga-muga dados putra ingkang migul. Dul gembuk. Kuwi jenenge wong wedok dienggo bancaan ya kuwi. Tapi kan duwe anak. Duwe anak wong akeh. Ya ora apa-apa to, kene kaya markum. Kuwi jenenge ilmu sesat kaya ngono kuwi lho kok. Sing penting duwe anak. Nggih alhamdulillah niki adicarane sedekah bumi. Sedekah bumi. Sedekah bumi. Sedekah bumi. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh, sedaya warga ringin tunggal tansah guyub rukun Allahumma. Amin. Amin. Nggo ngeten iki lho Mas nggih. Nggih. Rukun niku saged dimulai dari yang terdekat riyin Mas. Nggih. Estu niki. Niki kula nggih nularke ilmu sekedhik lho nggih. Nggih, pripun? Nggih, ngilmu kula nggih dangkal ning kula nggih paling boten kan paling pitutur sekedhik ngoten lho. Rukun niku saged dimulai dari keluarga dulu. Keluarga dulu. Injih, saestu niku. Contohnya keluarga kula. Kula mboten nate Dik, rumah Kowe tangga cetak- 10 tahun itu tukaran mboten nate. Oh, Kok kowe aja tak Sae, ganduli no. gak wis pegatan to. Piye mangamu? Kowe aja tak ganduli gak wis pegatan. Ku ganduli piye? Lah kae penyanyi nganjuk sing Siapa yang pura-pura? Ya tok tenan lali. Iki live streaming. Oh iya. Lali. Cukup Gak. Rene lo yup. Ora butuh yup-yupan. Rene hutan lho. Ngono Iki kok. live streaming wong Lali. Anakku piring delok. Alah berarti bocah merongos ya. Merongos diasmu tak tapuk tenan iku so. Kowe aja ngenyek bojo merongos lho Mas. Manfaate bojo merongos iki akeh lho Mas. Apane ngisi-ngisini kuwi kok. Ngisi-ngisini piye? Lah denane tak jak ning Indomaret. Lho kuwi nek ngono ta? Tak jak ning Indomaret yo laris ngono kok. Apa? Anggere nek wong tuku botol teh sutro, Iya. langsung bojoku cetak. Kaya barongan. Was kowe. Puas. Usep tenan iki. Iya. Kersane rukun nggih nyuwun sewu. Nggih, Diawali pripun? dari rumah tangga. Nggih, dari Kados rumah kula rumah tangga. tangga pun kula laksanakan ngantos saniki mboten nate tukaran. Kuncine setunggal Mas. Napa niku? Kedah basa sing alus, sing apik, sing krama insyaallah mboten tukaran. Desa kene nek basane padha alus kabeh insyaallah rukun selalu. Estu niku. Gua ki desa kempit iso kaya ketoprak kuwi. Ketoprak piye? Bakso halus kabeh. Panjenengan saking pundi kula badhe ngopi. Iya ra? Iya angen-angen nak lucu. Asem. Iya ra? Kok entai Lho ki para itu. budan matun walah bar subuh niki. Ajeng teng pundi, Bu? Niki badhe tindak wonten ing pematunan. Iya ra? Tapi kan itu salah satu cara to, Mas. Alah mbel. Mbel piye to? Carane piye ya kaya ngono kuwi tok. Lah nek nang omah omongan halus karo bojo karo anak, insyaallah Kowe wis praktekno. wis tak praktekno. Aku karo bojoku karo anakku rukun terus, gak tak tukaran. Oh. Ah, tiga contoh Mas. Saged ngoten iki nggih. contoh Nggih. nggih to. Ngoten lho. Mboten dadi nanti tukaran nggih Mas. Rukun nggih. Rukun terus. Ngono lho, Mas. Oh. Apa kowe trikmu? Oh kan aku rukun ya meneng aja omong ya rukun. Wong ngomongnya ora kok tepi tukaran iki piye mesti rukun. Lho ngene iki lho, nek Pokoke apa nanti lihat seluntu.
Wis rene apa-apa. Kuwi jenenge wong ra duwe duga kowe iki kok iso omong anu suntak. Ngene iki trik sesat to Mas. Lah nggih. Sesat. Wong urip ki mesti komunikasi kok terus mbok kon meneng ki lho piye? Omong. Ora omong terus piye? Lah saiki tak takoki lek kowe ning rumah tanggamu kowe gak omong. Misale nek awakmu lesu terus ape njaluk mangan bojomu, lek njaluk piye jajan? Njaluk digambar to. Gambari piring karo lawuh dono. Maksudnya? Ya mangan. Lah nek terus kowe kudu ngopi, njaluk kopi bojomu piye? Ngopi anggar gambari bunter tek seret meletek tengah wis dadi. Ada apa nek meletek tengah? Walah iya Ora kuwi Mas kopi iki. Tengah. Kuwi dudu kopi kuwi. Anu nek wis diseletno lembut. Wis ora omonganmu dudu kuwi. Wis dudu kuwi. Wis diseletno. Lah iki lek pamane. Iya. Wong kowe ya omah-omah karo bojomu. Pamane kowe kok perlu karo bojomu terus piye nek njaluk kowe nek ra omong? Ya digambar. Mbok gambar piye? Nah aku karo bojoku rak gambar. Gambare piye Mas? Gambar ya mur karo baut. Kowe iki jane bengkel to kok mur baut iki piye to kowe? Ora ngerti. Lah piye Lho yo mur baut ya kenek. Ha. Praktekno lah nah, aku karo bojoku ora tau kok. Piye nek omong? Yo gur Oh basa isyarat. syarat. Dia awe. Kuwi wis paham. Ngantek yane aku ora tau omong ora tau. Bensin lho aku. Gengsi. Anu bensin tak ngobrol lara ana. Apa nek karo Mas, niki suka mare suka. leres. Niki sing baku nderek donga muga-muga masyarakat Kempit ringin tunggal sageta kathah rezekinipun. Amin. Mugi-mugi rukun-rukun selalu pembangunan desa ringin tunggal juga semakin maju Allahumma. Amin. Amin. Mugi-mugi saged pinanggih malih taun ngajeng. Amin. Amin Mas. Dalange ra ganti, dagelane ra ganti. Sing ganti. Sing ganti. Klambine. Lah, nek ngono cetha. Niki saged ngicipi sindene jenengan. Nggih saged monggo. Oh, nggih. Dipun pilih sing pundi? Piye Met, sinten sakmene mbane iki sing mau pilih ndi kira-kira? Aku endi masuk keadaan ya cilik-cilik kok. Kok so cilik-cilik piye to kowe? Lah aku ya ora dhewe nang omah yang gedebak. Ya iki jenenge ra bersyukur, ora mensyukuri nikmat Wis bojo tak kaya syukuri. ngono kuwi to, Mas. Nikmate ra umum. Lho penak to ndek bojo lemu to, Mas. Penak piye bengi rekoso. Rekasane ning ndi? Kowe ning ndi mesti lho ora usah tuku kasur, langsung mbok omahno langsung plek ngono wis kaya kasur. Iya tapi rasanya bengi kaya kemedes lah. Lah nyapa? Ngoroke lho. Ngoroke piye? Aku anggarane terus rokok ning jaba wis rata. Tenan kuwi asli. Masa ora tau nyedak bojo kowe? Arang-arang ya nak perlu tok. Wong bojo ngorok kok tok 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 tok. Tenan lho, aku jadi jodoh apa gelem. Lah, omonganmu lele. Piye to maroto aku kalau le rapi karo kaya padha karo diselep telung gon. Oh wong kok pede men to Mas, Mas Lah kok rapi tes corona kae. Akhire Sok renek tanggapan. merongos akhire. Nggih. Heeh. Nggih, niki ingkang kepareng jumeneng. Milih Mat, sing ndi Mat? Senengan Mat? Wis to kowe mbok pilih lu aku mesti tedas. Tedas ki jane mbok graji to piye kok iso? Tondang. Heeh, nggih. Nyuwun sewu ingkang kepareng jumeneng. Jiro Lupatmo 6. Biasane ora ngono ngitung. Lah piye? Cirutil ngono kae. Kowe tau nekno kuwi engko ndang bleset. Ora apa-apa, Dang. Nggih. Ya, Cirodil Patmo mentil dina diker pajek mentol celirit bendol. Lah niki. Niki. Piye balene? Piye? Karo dilakokno. Cirodil Patmo mentil dina diker celirit bendol. Ngono ya? Ora. Aku pengen bendole. Kata-katamu ora Ya kowe. Cirodil Patmo mentil dina diker pajek pentol celirit bendol. Sing kene, Ya, sing tibondol. ndol. Ya, ngadeka wae ayo. Heeh, wis kadung ketiban ndol niki.
nggih. Izin nggih. Pripun? Kula nangkleti sindene jenengan. Monggo. Sing kula gaduh niki. Aja diwedeni to. Kowe iki ning kene ya dagelan ya iso dienggo contoh. Ya, selamat malam, Mbak. Malam. Oh, gimana kabarnya malam hari ini? Baik. Wau tuki mriki jam pinten nggih, Mbak? Subuh. Iki kita gak patek duwe kata-kata betul iki. Subuh jane sinoman kowe. Subuh wis tekan kene. Nyuwun sewu nika menika teng desa Ringin Tunggal. Alhamdulillah nggih, Mbak, saged ditimbali mriki nggih. Nggih, alhamdulillah. Kok datar coknya tuh? Coba Mas komet mbok menawa anu. Wilujeng dalu, Mbak. Wilujeng dalu, Kang Mas. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ketemu malih winginane ketemu teng campur sarian. Nggih. Saking mriki mawon to nggih celak nggih. Nggih, celak mriki. Nggih, Kak. monggo saderengipun nembang paring donga napa ngucapke napa kali masyarakat Ringin Tunggal. Inggih. Niki ajaranipun sedekah. Lho penak ngene. Sedekah bumi nggih. Jenengan mun kertas to niki sedekah bumi aja carane nggih. Sampun. Oh, nggih. Pun anu, teng mriki pun pinten jenengan ping pinten teng mriki? Pun ping kalih. Kowe pengen dijawab rada dawa kaya aku. Iya. Guri-guri nak kowe bar omong kei ting tong ngono. Oh. Balik Enten dicap. carane, Mas, enten carane. Nggih. Menika warga sedaya ingkang rawuh ngempal mriki mirsani wayangan. Nggih, Mbak Yu nggih. Ting tong. Ting tong. Loh, malah balese nggih ting tong, Mas. Lah, nggih, Ancen kok ngono malah ki balesnya pertama ting tong. ngono. Oh, aja Dedonga pertama. marang ngarsane Nggih. Gusti mugi-mugi sedaya tansah pinangan rahayu slamet wilujeng mboten enten alang setunggal punapa. Nggih, Mbak nggih. Ting tong. Ting tong. Duh, ngono meneh. Nggih, niki Lah, pun iki mulai ngantek panas. Panas apa ting tong ket wae kok mbok yo kata-katane ditambahi sithik ngono lho. Ora nggih tegese. Mbak sinten, Mbak? Wulan. Mbak Wulan lali aku. Mbak Wulan monggo ngaturke napa sing nyemek-nyemek riyen mawon napa sing anu ngebit monggo. Nggih menawi wonten panyuwunan tembang. Wah wonten kathah niki Nggih, mangke monggo. nyun sewu Pak Lurah kalih Bu Lurah kalih ketua panitia menika ngersake tidak wonten ing pepanggung. Nggih, no. Ning Kedah mengke. mengke, nggih. Oke, Badhe niki. Nggih, Nggih. badhe niki. Monggo di aturi setunggal tembang. Nggih. Diparingi kitir sumilir. Kitir Oke. sumilir. Oh, nggih. Nggih, sampun nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Luar biasa, ampun diaturi menika kitir sumilir Nggih, nggih. sigrak nggih, Mas. Nggih. Sigrak niki ingkang rawuh napa to Mas rawuh mriki kan badhe mirsani wayangan. Nggih. Soale tetembungi biyen kan wonten sok sapa wong bae kok gelem tirakat melekan nonton wayangan tos dalu insyaallah bakal pinaringan kanugrahan. Nggih, Lagi leres ngoten to nggih. nggih. Leres ngoten niku. Dadi lek insyaallah sing gelem karipan kuwi kok ya. Napa mulih nanggap malah. malah Lah lho. Malah Sing penting kuwi. oh gak kowe kok nyerek kali terus karipan piye to? Tetembunge mbah-mbah biyen lak ngono to Mas. Piye Sapa omonganmu? wong sing gelem tirakat melek dalu Sampai rampungnya acara insyaallah bakal pikantuk Karipan. kanugrahan. Kok iso karipan piye to kowe? ya nemen ya teklak tekluk. Bar konti delok wayang. Kabeh kok mbok bleset teko ndi-ndi. Lagi. Niki nyuwun sewu ingkang badhe diaturi minggah wau sinten? Ketua Karang Taruna nggih Mas. Sareng Sareng Pak kalih Kades. Pak Kades. Bapak Nggih. Kades. Ngatur nggih. kalih Bu Lurah. Nggih. Oh nggih. Seperti cok, tenok. Nggih. Monggo katur Monggo. dumateng Ketua Karang Taruna. Dumateng Bapak Kepala Desa. Para diri jengkar saking Panenggatu Wuju wonten ing pepanggungan. Monggo Bu Lurah. Monggo. Monggo Pak Kades, kalih Bu Kades, monggo. Monggo Bu mboten apa ora lara. Monggo Pak Ki. Mosok cek nyanyo. Nyanyo apa kok iso nyanyi? Kan sanyo. Poko. Menawi ajeng nyiapke napa ta apa nika? Menawi nggih Nggih. persiapan. Siapan. Nggih. Kersane cukup. Ketua panitia, monggo. Pak Panati. Monggo Pak Panati.
Iki tenan apa ora aja ngawur lho kowe iki. Iya usule cacah ya. Lah kono ngomong ngono kok terus padha guyu berarti kowe enek sing gak beres kowe kok. Beres. Ya ngono ya ora munggah ya wis tetok kok. Oh ya ora apa-apa kok. Ora munggah ya kowe nek jenenge keliru kaya masalah kowe kok. Dijolno kok. Barang tapi kok dijolno jan. Pripun? Pripun menika? Ah nika. Ah nggih. Monggo. Ayo, suwale. Tok. Oh, lah nika. Endi to Mas iku? Lah nikah ora cetha kabeh iki jane kok iso. Nah. Nika. Aja ngono to. Tak wedil aja. Boten kersa. Dereng. Kersa. Tasih. Oh, nggih. Oh nggih, tepuk tangan. Alah ya awak. Tuh. Monggo Bu. Monggo Bu. Sik ta, Do. Alhamdulillah Hei. kula siapi tas. Sik ta, Do. Do. Piye? Bulurah kok kong wingking iki jane. Lho, Masa aku ya kok kono to? bulurah sing sederhana gak gelem ngetok-ngetokno ngono lho Mas. Lah, Liwat ngeten belakang. Bu. Lagi sak seretane kok sos. Bu, Iki berarti duwe ngelmu sing jenenge saipi angin. iya. Moro-moro wis teko pawon. Ngaturke sembah nuwun dumateng bulurah. Nggih, matur sembah nuwun, Pun Bu. maringi bebungah. Niki mau apa, Ora nek keterangane itu. Niki wujud dhewe kangge bebungah ngoten. Alah, apa to aku nak ngene-ngene iki alah wis kene lho. Wis rapat cocok ya. Lho, aja kok kayak kene. Kowe bareng ngono ki ya saru to. Ora saweran ki ya kabeh melok ngrasakne. Sithik dintum sithik, akeh dintum sithik. Anggitku tak adahi ben gak ilang ngono. Akeh dindum sithik dindum sithik padha wae kok iso. Ngono. Iki tasih sinten kok ambune kecing. Tasku. Salajengipun Nggih, pesinden ingkang ayu Silistyawarni nggih jil saking pundi menika? Tuban. Blatung. Randu Blatung. Sopo sing ngomong? Lah kuwi ngomong Randu Blatung. Tuban apa Randu Blatung? Wis angel. Iya, Mas. Randu Blatung. Lah, Ngono. Ingkang presiden salajengipun nggih menika langsung tinimbaran wonten sinten menika Yayi Mijil saking Randu Blatung Jawi Tengah. Monggo wonten sinten menika wonten Yajeng Ayu geger. Kepit. Iya, Matur sembah nuwun, Mas. Sami-sami Jenengan diajeng. nggih wau sanjang kula saking pundi? Saking Randu Blatung. Nggih, Res. Tuh, boten. Lah sing Menika ingkang Randu Blatung lho, lan jenengan Mas. saking pundi? Kula saking Nganjuk, Dik wau. Nganjuk. Gawane? Nganjuk. Gawane niki mau lho wih Nganjuk. perawatan. Perawatan nggih. Perawatan. Nenane gak ngene. Berarti apa iki Mas sing jenengan Masa rasane kok? apik aku sing dene. Kaya andeng-andenge iya. Andeng-andeng mau kukul. Ndawakno perkara iki wae. Perkara iki live streaming ya, Mas. Ora Mungkin mungkin. perang-perang dino geger terus tandere. Gak lah wong wedok iki mek kowe jare dipek apane. Yo. Lah wong lipo. Apane? Wong lipo. Lah kowe dijak madhep rono. Oh, kok iringan kaya padasan. Lah nek aku padasan rene kene tak planturi. Gregeten aku Wong malah. lanang wis ra enek forme belas. Ora nek forme piye to? Saiki lho lek wong lanang kaya aku iki malah sing digoleki wong wedok-wedok. Sik ta, tak wong. Bang kemamran. Wong iki paling tidak duwe aura. Tuh, Aura. wong nggawa dhewe-dhewe kados Mas Dalang nggawa aura dhewe. Iya, iya. Lagi sopo kae grutuk-grutuk nggawa aura dhewe. Iya. Ya Dal, aku digameli karo duk cok kayak anu musik-musik sing anu ngene apa modern. Oke. Kok paring ngono ganti awakmu. Kok ora wis beda wong telu iki lho. Iya, siap. Ya. Karo ndelok tepuk tangannya para penonton ya. Siap. Ya, kita tampilkan yang pertama. Ini penampilan dari fashion show Busana Jawa. Diparingi Mas.
Drum nggih. Ke sana. Ya, ya. Kayak nganggo kayak. Jalan. Yuk. Terus pal, balik. Asik. Hop. Wong Pragawati kok ndek iki enek tapi. Urung kok. Pragawati dhuwur. Ora mesti dhuwur ki anten. Ngene lho. Bar ki aku jarno. Jalan kowe. Yuk, ini kita sambut ini dia peragaan busana dari Kutub Utara. Kita sambut ini dia dengan Cedindir. ora apa-apa, kowe kan dadi penguin to cara mono. Ini dia busana penguin yang akan diperagakan oleh Cak Komat Bambang Pamungkas. Monggo. Gusti nyuwun ngapura. Angel to golek wong tuwek kaya aku. Wis anak-anak. Are Bener. sip nang guyu gak penak. Kowe melok isin to? Aku dhewe yo ngempet jane. Ala anak kowe apa-apa, ya tak kono. Kali ini selamat malam untuk masyarakat Ringin Tunggal, Kempit dan sekitarnya. Busana tampilan dari busana badak yang akan Ora sabar dak. Sabar dong. Kita tampilkan ada siapa dia? Busana karek dia. Don. Busana. Ayo. Anjen iki praktek busana kewan. Ayo. Mlaku no, mlaku. Sapi piye? Prakanane sapi. Mlaku ta. Wes to. Aduh, aku ngomong. Iki kok ora kaya sapi ya, Mas? Terus. Aku pikir wis tuwek ngene anakmu ya kalu mangan. Ora kalu. Iki kingkong. Kingkong iki yo manemet. Yasine sing pengkhianat ya orjene iki lho. Wong ngene menungso kok busana sapi iki ndek enek to, Mas. Lah ya maune ape busana wong lah bareng sing anu kaya. Kaya busana dari Itali, Prancis, Dibalen. Uruguay, Baleni, Uzbekistan. Kowe pikiranmu sing lantet to, Mas? Sing Kok busana kok sapi iki ndek enek to piye? Jaluke piye suasana musik iki? Ini dia, suasana musik ya sing randuk kalem-kalem. Semangat apa? Semangat. Oh iya. Busana dari Prancis. Busana dari Prancis. Hameleng. Kayak ngomong sang. Yo, dari Prancis ada Cak Dodo. Laku wo. Nah, terus aku sing nyanyi. Nyanyi piye? Kono terus Mas, terus. Sing kene kayak ting tak tung tang tung. Kok kono lagu. Kilo garapan opo? Wis to manut api-api. Iya. Mlaku. Nah, terus. Setan gundul nek gak gundul aja dadi setan. Sundel bolong nek gak bolong aja nyuntel. Tapok. Kowe omongan kostro kowe. Pak, tapok Mas, tapok kuwi. Lah kadung bayar kok butuh. Kemprah nggih. Waton titik. Ngono kok malah. Monggo Mbak Gepit. Sing penting pesen kula setunggal. Apa? Nek golek bojo ya sing lengkap. Kok lengkap? Contohnya sing gak lengkap ndi? Nah, nek ngene iki lho, lengkap ki lengkap. Oh, ki lengkap. Jo enek kepala, enek gulu, enek awak, enek sikil. Dari iki. Lha iki bar kepala sebablas awak kok. Ora gulune. Gulune ra dikeki. Ora lengkap to, Mas? Hati-hati. Iki wong loro ning ngawasi ra tenanan kok. Apa? Aku titah Gusti diciptakno kan saking Gusti Murbeng dumati. Iya. Iki lengkap seluruh tubuh ada. Lah kok keminter wong kowe lahir lho sing nulungi aku. Kowe lahir aku jagong. Bocah anak lahir Senin malam jemah ya ngono kuwi. Senin malam jemah, Senin ki malam Selasa. Ora iso kowe ngeyel. Lho Senin ki malam Selasa, Senin malam jemah ya apa enek? Bener kowe lahir ki jemah. Ning makmu ki ngedene mulai Senin. Kowe ngeyel ayo. Lah ngedene nganti seminggu iki enek to piye? Seminggu borongan. Ngeden seminggu borongan gitu. Enggak, Mbak, enggak. Alah. Wonten pamundutan Mboten. saking Bulurah. Mboten enten bulurah sing ngoten niku. Pripun? Alah pokoke wis rupian. Dadi Diajeng Sampun Kang Mas. siloko diajeng. Ingin menapa Kang Mas? apik. Ketoprak
hula hulu. Dalu punika. Alah kowe paling yo goblok ya, Dok. Apa anak ketoprak hula hulu. Tanggung jawab wis kadung muni kaya ngono lho. Dalu punika kanthi lampahan. Gak mendodra. Aku urung sinau ki. Ya ndang kowe ndak siara wis aku dadi apa pasrah dina ki. Kanthi lampahan Sri Tanjung. Sri Tanjung badhe dipun lampahi kagem sedherek kula nggih menika Cak Dodo. Weh, Sri Tanjung kok lanang iki Kotlok. piye to? Sri Tanjung ki wedok celuk. Kok aku mbok dadekno Sri Tanjung Anak piye to toprak ki? banci. Keliru ding. Sri Tanjung badhe kalampahan sedherek kula Kebit. Patih Sido Pakso badhe kalampahan nggih menika Bajul. Bajul. Nggih kula Bajul badhe nyatek ndase komen. Adipati siapa kae? Sela Hati Kromo badhe kalampahan dening Dodo. Duh kok aku kabeh to piye to? Guno Santo badhe kalampahan Dodo. Sedaya dipun borong kalian Dodo. Nggih. Kira anak toprake. Kula dalu niku nderek ketoprak borongan pati geni. Ngrekasane kancane. Aku dadi apa? Aku ki paling gak ya dadi ratune. Oh iya. Silati Kromo. Aku gak iso lho ya, wis tak omongi aku gak iso lho ya. Wis to saisane sementing awake dhewe memerankan dengan baik ngono wis to. Ya. Wong-wong seneng terhibur wis cukup. Lah nggih ngoten to Mas. Nggih, leres. Ngono, ora sakit tuwenanan ngene. Bar iki langsung lagu lho ya. Ah, lho iya. Bathike. Heeh. Aku dadi tag pertama aku. Kowe dadi patih. Jenengan sak Pamit. Kowe pamitan diutus karo Oke. iki Silati Kromo. Ayo. Toprak. Duk, ayo mangan. Turuk, turuk. Diajeng. kamu kula Mas. Sak suwene mengko anggonku. Lunga ing sak tengahing wana. Kamangka aku ki oleh utusan saking Sela Hati Kromo. Ya ki ngupadi sing jenenge Pusaka. Oh, apa to kae? Pusaka, wis pokoke Pusaka. Awakmu nang omah sing apik ya. Kula ndereng jenengan kan. Aja. Jarane cilik. Kula mboten purun jenengan. Ngene lho, aku wis ora ngarah menga-mengo. Tresnaku mung kanggo sliramu Sri Tanjung. Mengke kula kangen lho Kang Mas. Aku ora suwe-suwe. Aku antarane gur alah paling sak menit ra enek. Wis diluk, wis suwe kok aku barno bayange ya ra. Wis aku tak budal sih. Ya, Iki, Kang sing Mas, ngati-ati lho omah. Duduk. Sri Tanjung. Dawuh katimbalan kula. Sawangan aku Sri Tanjung. Kowe iki wayahe ula metu. Celuk Ulane metu. ulo kok blakrakan sik. Urung wayahe metu celuk. Ratu kok ditekani ulo iki goblok iki ketoprak iki. Ulo iki engko ning alas. Iki nang kaputren bripeng mbok yo langsung ngerti ngono lho kok. Iki bojomu wis sampe tak kiku-kiku ngono lho. Sri Tanjung. Dawuh kula sinuwun. Koprak kok guyu tok iki. Pancen ketoprak goblok kok. Wih, katune karo kata-katane. Rene kata-katane blas. Omong. Wah, kucuk pacul ndasem. So, Sri Tanjung. Cih, Yen tak sawang-sawang kok njih piye to? Kula sinukul. Kula sinukul. sinuwun. Ndah ngono lho kok.
dawuh kula sinuwun. Yen tak sawang-sawang sliramu kok saiki katon cemlorot Tanjung. Napa bener menika? Kowe ngerti tekaku rene iki mek apa? Mboten. Kowe kan wis ngerti dhewe. Apa tawados? Kok sawe tawodos iki. Ratu. Mbok yo kata-katamu lho. Lah karo aku to wong ketoprak biasa ki kok cah nom-nom ngono kuwi lho kok ora sing ketoprak biyen-biyen milenial. Ya, ya. Kowe nek pengen milenial mata kayak basa Indonesia geblak neh kowe kok malah kok iso. Guyu neh. Suwunge tanggapan guyu itu kayak gitu. Aduh, ora elek. Mangertenono Tanjung. Aku mrene iki pengen nyawang sliramu. Nyawang kula. Iya. Mboten sinuwun, ampun nyawang kula sampun gadah pasangan. Ayo. Ngertenono Tanjung. Pasangan Jarane metu. Gak ceritane medhun kok jaran. Kanjeng Ratu. Kula ngangsul. Panjenengan kok teng mriki? Sidapaksa. Iya. Kok cepet men olehmu bali rene Sidapaksa? Kula dereng angsar Sherlock. Ketoprak nganggo Sherlock iki piye to? Kowe dak utus goleki Goleki sapa? tumbaling praja. Iya. Nggih. Ya yo nggih sopan. Nggih sinuwun. Aku ki ratu. Lah jenengan kok teng mriki? Aku ndolani bojomu. Oh, nggih. Monggo. Iya to kok diweno bojone. Alah ra apa-apa karek badan. Koclok iki. Heh? Patih koclok kowe iki. Kok bojomu ki lape tak pek. Piye? Kowe tak pek. Kowe Manut to marang aku Tanjung aku wis kadung seneng sliramu Mboten, Tanjung. sinuwun. Ayo wong ayo. Ayo wong ayo. Ayo kikuk ayo. Ayo wong ayo. Kikuk. Sinuwun. Patih Sidapaksa. Kula. Kok wis bali Patih? Lho niki. Menapa ingkang dados? Sampun kaleksanan napa ingkang dados? Napa ingkang panjenengan suwun? Sinuwun. Wis mok goleki kuwi apa sing tak utus marang Sampun. sliramu. Wis ketemu. Sampun. Yo, yen mengkono aku tak bali Rabi dhisik. karo aku. Uji. Rabi karo aku ya. Sajake Ngene lho, Dik, maksudnya rabi karo apa ya. Ora ruwet. Tanjung. Ya, Tanjung ya. Tulung gawe anak cilik. kowe gawe anak-anak piye? Kowe iki bojomu kok malah mbok tawak-tawakno piye to le kowe iki? Iki malah bergendak karo dalang. Tinggal sedilo kok payu. Mbok ya tenanan to aku wis kadung macak Wes, kaya ngene. tenan apa meneh. Aku wis dadi patih lah di krama lho kok iso. Kuwi nganggo tas apa to, Dul? Tanjung jumeneng, Tanjung. Nyedak marang Kakang. Ijek iki. Ijek. Anakku jam mlebu sik, Pak. Jak mlebu sik soal iki enek adegan 17 tahun ke atas. Apa kuwi? Ya ki mau Gak wis. wis ambene Tanjung. kuwi ijek kowe iki wis bar lho ketoprake. Gak dibarno iki. Anu nyanyi apa Tanjung? Ya matene. Monggo niki wonten pamundutan saking Mbak sinten Mas Do? Oh, Mbak wau badhe ngersake napa niku lagune? Mbak wau sinten wau? Mbak Request sinten? tok napa ajeng nyanyi piye Mbak? Request. Oh request. Nggih. Mbak sinten? Mbak. Kene sing cetha wong kono sing oleh keterangan kok. Ngersake lagu niku wae kawin kontrak. Oh, kawin kontrak. Monggo, sinten mau, Mbak? Monggo. Mriki, Mbak. Mboten napa-napa. Ayo, request wis kadung tak unekne lho, Nggih. mangke sampean kok ora diunekno kok. Monggo, Pak, mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Monggo. Oh iya enak tenan. Wong ayu. Pripun niki? Kok Kok pinten kok iki? isine Kok pinten pinten iki iki kok, piye to? Wong ki mbok ya sing genas sing apik wong diparingi ngene iki Matur matur suwun, nuwun kok ngono, iso kok pinten. iso pinten. Request tembang lagu ingkang kaping setunggal nggih menika kawin kontrak 3 bulan. 3 bulan. Buatan. Enak ya lagu niki Mas. Napa? Kawin kontrak 3 bulan. Aslinya 1 bulan, Mas. Terus Dibawa. diperpanjang. Iya, diperpanjang. Kok kaya gawe SIM ya perpanjang.
Ingkang kaping kalih nggih menika lamunan nomor 3 selendang biru. Oke, nggih. Dipinangkani setunggal pokok setunggal nggih, Mbak. Kawin kontrak. Nggih, monggo. Kawin kontrak rumiyin nggih. Karek sampean Monggo Mas Topeng. Monggo. Suntik sampun dipun. Kawin kontrak. kawin kontrak suntik sapi tapi kok kawin suntik. Sampun, jane. monggo. Nggih. Mas Dodo Mas Komet dalu niki pepunden-pepundene awak dhewe sami rawuh. Oh, nggih. Pak Jito MC. Oh, nggih. nggih. Mas Karno WMC CS. Nggih. Lalu punika jan Nggih. regeng tasih dipun tenggangi para Nggih. sesepuh. Nggih, sesepuh senior awake dhewe. Nggih. Kula lek kalih pepunden kula Mas Jito MC niku kula apal. Apal pripun? Piyayine kan sing putih kuning niku to Nggih. nggih. Wonten uji-uji teng mriki niku. Niku mboten uji-uji. Napa niku? Balmonto. Balmonto. Niki sinten malih Mas? Niki wau pamundhetane sasik 3. Lamunan terus lendang biru. Oke. Nggih. Loro ya jajal ya. Langsung loro. Kersane. Ibu-ibu ingkang teng ngajeng mriku ngersake tembang napa, Bu? Balmonto. Napa, Bu? Krungu. Bajing loncat. Bajing Nggih. loncat. Iya, iya, iya. Selendang biru ibuke nika, bapake bajing loncat. Bajing loncat Dik Mei. Nggih. Bajing loncat lah niki bajingan pun cekap niki saestu nggih. Monggo Kang Mas. Oke. Sinten? Ayo. Monggo, langsung kalih. Yuk. Monggo sepatita. Yuk. Mbak Mei. Alhamdulillah. Ijek ket wau ijek kok. So. Aku jajal kok, Mas. Oh, lek jajal ngono carane jek. Atur Sugeng Dalu nggih, Mas. Dalu Yalah, kok saya bagus to Mas jenengan. Alhamdulillah. Sae nggih, Mas. Sae. Alhamdulillah nggih, Mas. Pripun Mas rasane, Mas? Seweneng, Teng Mbak, mriki. tanggapan kene iki arang-arang dadi Oh, iya toh. pemane ketemu sampean. Aku nggih pun dangu lho, Mas. Mboten mangke kalih panjenengan. Ah wong kono ya sibuk tanggapane adoh-adoh. Tanggapan kene-kene wae aja adoh-adoh. Nggih ya, Mas. Nggih. Aduh. Andani aku nek melu Mas komet kayak ngono ki. ndak- Terusno, Met, terusno. Iki ndak koyo tangga sebelah kae ya, Mas ya. Terusno, Met. Nek Dele pengen koyo ka- ngono. Alah kuwi apa iso mesra wong kuwi jelas wedi ya. Ape mesra piye wong karo cah cilik Ya, ndaya ya, Lah nek Mas. awake dhewe Nah, delok to. ngene iki lho, Mas, Bangkeane sama-sama. ngawon kemit. Aku ngrangkul ngene ya wani. Wani ya, Mas. Ngene iki lho apike dagelan ya ra. Wis wajah pas-pasan dah ora masalah. Kowe Sinden ngomong piye? mak-mak. Bangkane nawon kemit. Yo. Ayo, Mas. Sampeyan apa wani kaya ngene iki? Demek-demek ngene iki apa wani? Kaya ngene iki apa wani? Terus Met nek pengen kadol kendaraanmu terusno, Met. Apa? Kendaraanmu Ora mungkin. Ade mah bar tuku Pajero to, Mas? Iki lho. Andane bar tuku Pajero kowe duwe apa? Kowe duwe apa? Gablek apa kowe? Heh? Gablek apa kowe? Duwe apa? tenang ya, Nduk. Tenang. Awake dhewe tuku Tuku apa? kendaraan. Tuh ondong-ondong ae. Kondong-ondong piye to kok iso? Damut akeh berguna untuk bagi masyarakat. Oh iya. Oh, ngono ya ora apa. Sak wayah-wayah awakmu lara dikono suket, Mas. Puskesmas rasane sing aku lho, Mas. Iki Puskesmas. bocah cilik sing pikirane lantip ya Dik Jenita iki to. Lah yo Mas. ngrenahno kuwi. Renahno ning aja ondong-ondong, Dik. Selepan. Heh? Selepan. Lah, kuwi kok iso dikaryakno. Lah iki selepe sajejere sampean kuwi. Oh, iki gede sele. Keliru. Apa? Kombi aku. Nesu. Ayo, Mas aku jare pengen mbok tokok nang kalung to, Mas. Jare kalunge gede ngono kae. Iya landingi jere Kaya anakku kacilikan. dhewe Lah lho iya. iki. Lah kuwi opo duwe kalung ya, Mas ya? Tak ijolno sing anu 4 kilo. Boyo. Tak. Ah dingkluk-dingkluk. Mate wingko dinggo kalung ya ta. Heeh, Mas. Wah angger kalungan awakmu apa ki klambine sing tipis-tipis sak mene ae. Oh, dadi sakmono ya, Mas. Tangga-tangga ben Ben padha pamer ero. ngono kae. Iya. Ono tanggane duwe kok piye? Gawa ning pasar kalau enggak beradak maling renek kowe. Maling ora apa-apa wong duwe kok. Dimaling ya kekno. Sampeyan njaluk apa, Nduk? Rantai mawon Mas malah apik gudi. Cah cilik nang pikirane lantip. Ngerti nek selarang ra gablek apa njaluke rantai. Ade digo ngrante kethek. Apa tampar? Dadung sampean nambah ya lan nampare. Maaf. Man lho grup kono apa grup kene? Ya grup kono ya grup kene. Oh, ya sengkuni nek ngono sampean.
Terus kono nganggo lagu. Oke. Sak caramu ngrayu aku piye Mas Komet? Piye? Caramu ngrayu aku piye to Mas? Yo tak rayu nganggo kabisanku. Oh nggih. Cekel tangane tek. Nggih. Alon-alon pretel go. Mosok gapuk men to nduk pretel gitu. Anu nyun rale Kuat, ya? lintang Mas, lintang. Cak piro Mas? Padake apa ae Mas? Duh, sik to aku golek ngesek kono. Kowe meneng. Wong ayu tresnamu kinayo tombo. Kurang dulu ya Mas aku. Ya ampun, dah kowe iso berarti. Mulane to. Kowe iso Mas, kaya Kurane ngono terus kuwi. kurane. Rasa wong loro rasa cengengesan. Iya ya Lah, kurane. piye? Lagi iso kluruk saiki pamer. Luruke pitik kok. Kiajeng jelita. Cerita-cerita. Dane to. Jelita kok jelita. Karo bojone dhewe kok sampe rapal kaya kebacut. Bojo piye to ki anak Ayo, nek kebacut ilate mek mluntir kabeh. Iki misana meh. Ini apa Mas? Misanan. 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 Misanan no misamam gitu. Ayo coba nyembang. Sak piro kira? Walah kok wedit lek. Edian kok iso pas. Ora nyongko aku. Biasa Krungu kowe kuping krungu saiki. untuk budek aku. Nek trimo cengengesan ngono gampang le. Ya sepurane. Nglaraso karo musike iku lho. Biasane kan awakmu sing fales. Ora saiki tak apeno ning ringin tunggal le isin aku didelok bateh-bateh iki. Iya. Lho kok wedit ta Mas? Ampane jane iki ngajak. Wong ayu. Nadamu lho. Wong ayu. Ngene lho. Oh, kuwi gampang. Wong ayu. Wong ayu. Mas aja dur-dur Mas. Lah iya. Mbok yo nadane padha-padha karo menungso lho Mas. Dianggepi layangan wedo. Iki lho tak kisah Dedek. Iya. Wong ayu. Ora pas mau pas. Mas, ora pas nadamu. Larasmu kan lho. Alah sampean wae sing nyanyi kene Mas, boleh niki, boleh niki. Aku seneng bingung. Arep ngono. Kuwi lho. Topeng iki jarak, topeng iki jarak. Di dhuwur-dhuwurno sing Mbah. dadi orjen karo gamelan iso dadi siji ngono piye? Ya iya. Dhuwur lho tapi. Ora masalah. Ya, ayo Mas, piro nek bareng biasa. ayu tresna kinaraya tombo susatro ning batenku. Jaluk. Tak kira. Wong bagas sandep ana rasa timah Miret. tresnaku tulus jroning Piye Mas? Kowe. Ya lha ora omong kok sampean ket mang kedhuwuren lho. Modele kok gak ikhlas nek tanggane iso nyanyi lho, gak ikhlas. Kok terus dintekki. Ya wis jajal entekno kono. Tanggane karaoke ono tanggane. Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal sirna. Senadyan nyoba oncat sakaraga wes tresna ora bisa dipisah. Tas dok tas tepuk tangan Bapak Ibu. Oh, luar Tas dok biasa. tas. Hei, ha. Ngono ya, oh, wis semangat. Hei, ha. Oke, iso nggonmu ngono kuwi. Hei. Apa? Iki lagu Kok dhewe kok. Mosok ngono kuwi. Ngekeki semangat Nyapa bocah ngono ngono. matanggane wong dhewe mbok atur. Iya ngekeki bocah semangat ngono Mas. Ayo Dek, ayo tas. Hei, ha. Hei, Hei. Kok ya anut kan? ya Mas Caca, pas ya. Menika contoh keluarga Ulo Tali Picis dadi mobil.
Keluarga ndos. Lah iso manat-manat. Lintang asmara. Lintang asmara didandani. Lintang asmara, ya. Senita luar biasa. Nggih, luar biasa. Sering nderekke wayangan-wayangan, nderekke dalang-dalang kondang. Sementing pede ya, Nduk ya. Nggih. Percaya diri ora saisinan. Bibit unggul. Betul, asli daerah sini, Mas. Estu, ngoten lho. Dadi lek sanek bibitan kaya ngene Kula nderek titip mbok menawi jenengan kangge tembuti-buti titip Dik Jenita menika dipun cangking. Kok dikon cangking? Nggih, lah. Niki kula titipke teng putih-putih. Sinten mawon kula titipke. Lah niki adik kula to, Mas. Lha nggih, tak titipne terus kartise ilang ape tak cukup. Bujane penitipan peda motor kok karsis Ora ilang iso, nyapa pokok. kok. Sing penting golek jeneng sik, masalah jenang urusan guri. Ngono. Insyaallah mangke bakal ngiringi lek Lah, masalah jenang niku pun betul. tok gampil masalah ngoten niku. Nggih, ngoten nggih Mak Cange Mbak Nggih, Limbo. nggih. Tawon ana tupe. Napa niku? Nambah disiki nyapa? Lakon enek teruse. Menawa kok. Nggih niki mau aku langgajeng niku jenengan disiki Lah, riyen. nggih, nggih. Padha mawon. Mangke dipun lanjutaken wonten Nggih. goro-goro. Goro-goro. Perang sedelok berbebas goro-goro. Siap. Nggih. Siap. Monggo, Sa. Turun.